hadir pada malam hari ini luar biasa. Dengan semuanya. Sangat bahagia banget. Kalau tinggalin tadi dari Pak Win. Oke. Pak Winarto. Pak so? Pak Winarto. Bolo konco. Lah, masa Pak Winarto ya bolomu lho, gak percaya belas aku. Aku lho konco. Omahe lho koyo gedong. Aku lho koncone Sumarji Duren. Ora percaya. Aku ora ngono kuwi kok. Lho Pakmu yo. Kuwi boloku. Wong sebab Berarti awakmu kulino ning kene. Sebab apa kok Pak Win iki nanggap aku sebabe apa? Mergo bolomu, mergo kancamu. Awake dhewe nganggur kok rumah saku. Rumah saku nak mergo iku wis